Maju. Tak cilik wani karo cah gedhe ayo. Cepat lho. Aduh, mati ya. Waduh, mbok jambak liya. Yo, aduh. Yo. Aduh. Bareng krungu aku nglamar kanggo Distorastra kok semune gelo Kakang Prabu. Lah nggih. Apa nyanyi kados pundi to? Wong naminipun Gendari menika dipun lamar Kebu Sewu kemawon menika tasih kirang. Yen nganti ora ditampa panglamaring wong negara Ngastina cilik runtik gedene ngamuk. Negara Gandhara mesti bakal rusak. Wikrama Dharma Mahabharata. Anggan caraken pitutur luhur pedaring serat moho Arata kawedhar kanthi lampahan dendam kesumat Ngastina. Ilustrator Agil Dani Rahmawati. Pandongeng Ki Ngabeyedi. Editor Firmana Setiabudi. Ngarah acara Ibu Tuti Artno. Sugeng mriksani tuwin sugeng midhangetaken. Arasa madangi jagat tuk mungup aneng sapu caing wukir marababa bang sumirat mungup aneng sapu cuing wukir Saksana dene mangke Sang Manulya wong agung ing Ngastina Prabata Prawara Bisma saksana nganti wadya bala nagari Ngastina arsa nglamar ing negari Gandhara nglamar Putri Agung negari Gandhara Dewi Gendari putranipun Prabu Subala nganti wadya bala tanpa wilangan mekar payunge kaya jamur arat nyungat tumbak-tumbake kaya jati ngarang kathahing wadya bala persasat kaya segara muntah ning daratan lir robeng jala nidhi arasa madangi jagat ing Gendara Purayagung nagari Gendara rawat yogong tapel wates mulat kang prapadya kuswa
Mandeg dhisik. Lho. Kowe kabeh mau prajurit saka ngendi? Pacak baris saglar sapapan. Yen tak sawang kaya gendera negara Ngastina kuwi. Iya Kisanak. Aku mesthekake lamun kowe kabeh iku mau para prajurit saka negara Gandhara bener. Aku njaga tapel wates negara Gandhara. Kowe sapa? Aku Lurahing Bregata prajurit saka negara Ngastina. Tumenggung Barga jeneng. Iki wadyabala saka negara Ngastina saglar sapapan ndherekake Kang Minulya Prabata Bisma saperlu nglamar ing negara Gandhara. Oh, landhep dengkul nang arep wong bodho mbalelo kok Ngastina. Wong arep nglamar kok nggawa prajurit sangkep gamane, nggawa tumbak, nggawa pedang. Nggawa limpung, nggawa gada, nggawa kenut, kowe iki ora arep nglamar ning warung merampok kowe. Aja guyon to Kisanak. Tenan. Aku iki mau ndherekake Kang Minulya Resi Bisma bakal nglamar putri Gandhari ora bisa. Katon yen kuwi mung wong golek-golek. Wong nglamar kok nggawa prajurit. Gelem ra gelem kudu bali. Ayo bubar. Lho kowe. Wong nglamar kok dibubarke wis. Pokoke kudu bubar. Ora bubar, ayo dirusak wae. Ayo to. Ayo. Wah. Weh. Aja mundur. Aja mundur. Ayo maju baratan. Wah. Iya perang ngono iki janjane iki ana apa to iki? Ambyak awur-awur. Sopo kowe? Tumenggung Jayayatna. Oh. Tumenggung Jayayatna. Aja gawe rusak ing negara Gandhara. Ayo minggat to. Aku arep ngrusak. Iki arep nglamar putri Gendari. Wah, wis. Ora percaya. Ora percaya ngopo? Sikat dhewe kowe. Ya. Ora wedi aku. Ya. Ya. Mati. Ayo. Mut. Wah. Maju. Tapi wani karo cak gede ayo. Sikap lo. Mati ya. Ya, plus. Kamu lah. Andruk toh. Jambak rambutmu. Iki lo. Ayo. Wah, nganggo koprol merucut malah kembung kalenan kowe engko. Ayo. Leangan loh. Ayo. Oh, maju, maso. Waduh, kaget. Waduh, mbok jambak iyo. Iyo, aduh. Iyo. Waduh. Mati ya. Bengak wae, peperang ora. Yo. Waduh yo. Waduh, aduh. Oh. Raudi. Oh. Wisnu. Wah, dadane dinaungalne edian. Iya. Oh, gede kaya ngapa? Ngapungan wong Cina iki.
Lot. Us. Iya. Itu sing mbok kali. Woloyo. Ayo, Pangeran Gandara Hangga Daksa iki tanding ana. Nah. Apa iki? Pepatih Ngastina Asusara. Cocok tanding karo Pangeran Hangga Daksa. Ayo. Sepiro kekuatanmu? Loh. Ah! Loh. Oh. Dan. Yo. Segambak rambut. Yo. Oh. Wong-wong gendera dimanut apa ora? Ayo maju aja wedi prajurit. Maju aja wedi karo negara Ngastina. Kaya ngene prajuritku. Sidra kang bala tumingal prang campo samyong kali lerate dwi leteng godhot dahyang gong ma nguncang nidik benjang sangaji mijil lati nyong ngadali puwus Prasta Surawilaga kaya buta singa wregil. Amit pasang aliman tabe linepatno ing ila-ila mawa ing tawang-tawang ndadekno tulak sari menawi mboten klentu menika wong agung Bisma menapa leres iya sinuwun Prabu Subala kadang sumitraku pancen aku Bisma Dewabrata. Lah kok damel peperangan ing negari Gendara menika wonten perkawis menapa? Lepat kula menapa kok ngantos paduka ngrisak negari kula wong agung. Iki mau mung seling surup basa saiki salah paham. Loh, seling surup kok mejahi tiyang kathah menika kados pundi? Para Prabu Subala, aku kang njalukake pangapura kaluputaning bocah-bocahku. Anak buahku. Bangsane Patih Basusara tumenggung Jayayatna najane sedya tuwa-tuwa ning yen pambekane iki jih prempang-prempeng kaya bocah enom. Yen entuk jalaran terus seneng padha gelut kaya ngono kuwi. Inggih.
wong agung. Gandeng negari Gandhara menika inggih negari alit. Pramila inggih mboten dados menapa. Koko Prabu sepira kerugening negara Gandhara ana prajurit kang mati utawa rusak ing senjata entek ing senjata entek ing Sendhawa pira engko Ngastina kang bakal ngijoli. Nggih. Inggih wong agung. Nggih mboten dados menapi. Nanging ektosipun wonten kersa menapa kok damel goro-goro ing negari Gandhara. Menika ingkang kula sunaken mriksa ngersa panjenengan wong agung Bisma Dewabrata. Koko Prabu tekaku mrene iki mau sejatine ngebun-nebun esuk ngudan-udan sore. Bun esuk udan sore menika tegesipun nglamar. Nggih to? Iya bener. Nglamar dhateng sinten? Jer putri kula menika kathah Gendari Gondorini Sekar Dadu. Koko Prabu ora ana kang dadi panujune atiku. Aku bakal nglamar Sekar Kedaton ning Gandhara. Dewi Gendari Patalah Binga Amarwata Suta Nata agung ing Gandhara sanget agunging panarima panglamaring risang Bisma panglamaring risang Bisma. Aduh wong agung Resi Bisma ingkang sanget kulaosi. Semanten bingeng manah kula dene anak kula wadon pun Gendari dipun lamar dening putranipun Resi Bisma. Iya, Panjen kuwi mengko bakal tak dhawuhake kelawan Pangeran Negara Ngastina. Lah rak ngaten. Kula sampun wireng. Bilih kondhangipun putra negari Ngastina ingkang nama Pandhu Dewanata menika biyuh-biyuh. Ambek menawi sinten kemawon menika sami nyariosaken pun Pandhu. Sandung jegluk ingkang dipun sebut menika Pandhu. Yen wong lanang ngundhangake kasektene Sekti Mandra Guna Prawira Jayeng Jurit. Pinter olah kanuragan, tangkising curiga lepasing warastra menika sampun kondhang. Menawi lari-lari anem cah wedok-wedok menika ngundhangaken kebagusane. Menika sampun kondhang. Pramila menawi Gendari pun lamar pun gathukaken kaliyan Pandhu menika sampun trep dalan nuwun sewu lho. Nuwun sewu lho wong agung, kula menika mboten ngumukaken anak kula piyambak menika mboten. Mbon nek sak wilayah bangsa Arya menika nuwun sewu. Gandari menika dados kembanging para priya, dados kembanging para wanita. Trep menawi Gendari menika kadhawuhaken kaliyan Pandhu wong agung. Koko Prabu aja klera-kleru. Oleh nglamar iki mau ora kanggo Pandhu putra panengah nanging kanggo putraku si pembarep Raden Dastarastra. Dia tersang kapirang enangku sinempet sampet ku sangat naning kamono yo gitu
kang walang ati yogi kang nas yat yogi kang kudu keren. Lho piye Kakang Subala bareng krungu aku nglamar kanggo Distorastra kok semune gelo Kakang Prabu. Lah nggih. Panjenengan niku kados pundi to? Wong naminipun Gendari menika dipun lamar Kebu Sewu kemawon menika tasih kirang. Wong anak kula Sekar Kedaton. Maharani tegesipun calon ratu negari Gandhara. Lah kok dipun dawuhaken kan Distorastra nuwun sewu. Distorastra menika ora ingkang Caca Netra menika to? Ya aja kaya ngono to, Subala. Aku karo kowe wong tuwa. Kowe iki ratu lho. Apa ambeking ratu? Ratu menika bijaksana limpating kawruh. Lah, ambeking ratu menika sama beda dana denda. Lire ratu iki mau ora ambek adil to Kakang Prabu. Wong yen wis kuntap utamaning katon. Wong wis netepi kasudarman ngono ora mbeda-mbedakake makhluk sabab kabeh ku mau makluking Gusti ingkang akarya jagat. Uta sampurna utawa ora iki mau kabeh titah iki mau duwe kekurangan. Ora ana titah kang sampurna. Kowe durung ngerti wujude Distorastra. Senajan Distorastra iku mau Caca Netra mripate wuta nanging wit bocah wis tak gladi olah kanuragan, olah kawicaksanan. Kebagusane malah luwih bagus Distorastra timbang Pandhu. Mung sing dadi kondhangake iku mau Pandhu, ngono to. Wah, iki pripun nggih? Pripun? Wong Agung Bisma purba wonten kula nanging wasesa wonten ingkang nglampahi kula mboten saged matur ingkang wijang sawetah sebab ingkang nglampahi mangke anak kula pun Gandari saha kados pundi kawicaksananipun ibunipun rayinipun pun Haryasuman menika nampi napa mboten menika kula dereng saged mesthekaken. Iya sinuwun. Aku uga ora meksa marang jeneng sira. Wong wadon iku mau wenang nampa ning ya wenang nampik. Mulaku ya ora meksa. Mung wangsulanmu tak enteni. Tak enteni ana sasana sewaka kene. Taunana Windana ora bakal baling negara Ngastina yen to jeneng sira durung paring pawangsulan mbok tampa apa ora panglamarku kanggo Distorastra iki. Rara sing reh sang nahanku sing jatan kepadan ning sik kasang saya ing Ridho Rudatin Anggranuwi Ngranca kota mawi gena Inupita ing sahari Rine topo mapus pito pantes patrape kang warna. Suman ana apa Suman kok semu sunturut anggonmu mapak rawuhipun Rama kula. Kanjeng Rama menika kados pundi to? Ya anak wedok menika didol sing rada lareng to, Rama Prabu.
Mosok Kakang Mbok kok arep dientukne karo wong picek niku dos pundi panjenengan menika? Duh. Rama Prabu napa mboten mesakaken dhateng kula ta Rama Prabu? Wetalek kula namung mituhudipun Kanjeng Rama dados putri ingkang linubung. Keng menapa paduka nampi panglamaripun Resi Bisma Rama? Nduk anakku wong ayu. Gendari. Sakjane aku iki mau ora mentala kulup. Nanging Bisma iku mau ora sembarangan. Bisma duwe kekuatan kang linuwih. Mula sinebut Bisma tegese nggegirisi utawa dahsyat. No. Yen nganti ora ditampa panglamaring wong negara Ngastina cilik runtik gedene ngamuk. Negara Gandhara mesti bakal dirusak dening Resi Bisma. Nggih. Rama, meningkaten kula mboten trimah kan lampan menika. Kula badhe nderekaken Kakang Mbok Dewi Gandari ing negari Ngastina. Kula ingkang badhe mendem kesumat ing negari Ngastina. Kula ingkang badhe ngrisak negari Ngastina sawetawusipun. Para miyarsa, mekaten atur gancaran carita wayang. Ing abisa kanca nyuwun pamit, mugi pepanggihan ing minggu ngajeng. Nuwun.